Sejarah hari ketiga gini Mbah Sugi. Domisili asal Ngawi, ngetut nih Ibu Negara Ponorogo. Ibu Negara Ponorogo. Jajane melimpah. Telepon Pak Mel. Pak Mel telepon ngira. Ya telepon dino ngono kuwi asa dino ping 3 ping 4 karep Mbah. Ah, ora telepon blek nang ngono kuwi sepaneng nang nunggu anu ngono telepon karo karo mlaku telepon karo. Oh iya, Pak. Juk kok penumpang telepon. Ngopi ngopi. Oke oke. Pak. Dino nek kare nek. Ya. Iya. Saya tanya artisan, Pak. Jemah sane kok. Apa nih besar? Bes. Besar apa? Saya mau pergi pak. Melanjutkan perjalanan keliling. Ya deh. Oh. Ini Pak Pringko ya. RTW. Ya. Ya. Ayo. Yo, Miss. Yo, yo, berangkat. Ini dong, Bang. Hai. Lupa kae ngarep kan? Ngarep kae di sana, Pak. Ayo. Keluarga besar Barak Tradisi Ponorogo. Dadah, dadah le. Halo dunia. Ini tansi kena ya. Apa ini bahan masih? Ayo, kita cek. Ya wes, terakhir orang yang aneh. Bayi masih mandi.
carry dhewe, Pak. Terus nang kana mah. Bunti mak de. Oh alah, ngoten to. Nggih, nggih. Alah. Nggih, nggih, nggih. Oh, nggih.